Asik. Ya. Nah, nggih niku di on riyin. Nggih. Wilujeng dalu Mas Cahya. Wilujeng dalu Cak Yuda. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Nggih. Yuda. Wonten pantun spesial kagem UNESA. Ah, kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal Hebat alamin. luar biasa. Dalu punika istimewa sanget. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton, Leres. khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gawedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton jaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone? Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Iya. Wah, hebat luar biasa. Nggih. Mboten mokal Mas Cahyo bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan penjenengane Cak Hasan hebat luar biasa, Mas. Hebate pripun? Ayo Nek yen di jenengan dalam pirsa. dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan campur sari New Kampret. Waduh. Sampeyan kok ya ngerti Lah ngono lho. pripun kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula apal. Apa? Satu langkah ke depan, UNESA rumahnya para juara. Lho, pripun melu usul to 750 tok lolak-lolok. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Mas Yo ala tanpa rupa. Mas Yo to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken sitok ta wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyo Kutadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana sing besus, nganggo blangkon sing trep, nganggo beskap sing apik, semono uga aku bareng kowe iki lho. Sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok diterepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kancane yoga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok omah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine buanter, hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas Kudune iso lak ya sing mungkret? serasi, nuwun Serasi, sewu. wong Kados Cak Yuda kemawon le dandan Ha. ya besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya katenbat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira? Wong kuwi piyayi luhur rumiyin nate dawuh gitu, Mas, ya. Pripun? Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati. Lati. Ajining raga saka busana, ajining awak merga saka Tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal kowe. Ajining diri saka lati. Wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahyo. Suarane penak, suarane kong dirungokne kepenak, akhire ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kena dinyang 100 juta. Wah, wah, wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bu Kesi ya semono uga, sewengi ngene iki 25 yuta. Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik, mesti payune larang. Wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho, sapi ya ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho, sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo, suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho lho lho, kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadakne. Masa enek dalang mbok padakne karo pedet ki lho. Wong sapi suarane ngono payu yo larang ndek ben Lho, kok. tegese kuwi ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih to, Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus, mesti payune ya larang. Contoh Pak Cahya Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu waranggono gawe kebayak, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang mergo brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi, mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngesti lho? Kowe ngerti purel karaoke? Eh, Alah, sik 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 sik, iki lho, iki lho. Bocah iki kok mesti to iki lho. Ih, Bleset nang jenenge Indonesia ora. Barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi ki mesti payune larang. Lah purel karaoke kae lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene kae sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Wah wah wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja Perlu dipotong dalange. diterangke Piye, piye? kuwi niku, Cak Yuda. 750 aja dipotong dalange barang. Eh, nuwun sewu. Dipotong-potong. Ini perlu diklarifikasi agar masyarakat dan Diluruske, Cak. semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggono. Seniman. Seniman dalang, dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dinggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot. Apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus? Lho dalang ku karek Sik to, sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene, ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sewengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang. Urung sikil, Sikil ya obang jejaki keprak. Tur ya melek tekan sore tekan pada esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu, wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hong cek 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 dok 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 dok. Abot kaya Wah wah wah. ngangkat gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho lho, kok dintahin. Ora iso. Sik ora iso Mas, piye? sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini ki tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Oh. Oh. Genset dikai solar. Eh. Oh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara Genset enek solare. Oh. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Oh. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyuhi gensetmu. Lek entek ya. Eh, nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah. Sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome ra enek bumine arep mbok encepno nang ndi pomu. Berarti sing penting, Sing penting bumi. Lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah, tanah air. Heeh. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi? Tanah air juga penting. Ah, gitu, Pak. Leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah alah alah. Wis mbok parakne. Dadi jujuk kuwi ya entek pisan Mbok kabeh. parakne mrono ya entek to, Mas No. Mas No wong kok iso. Lah nek ora tak tindhek ngono engkel-engkelan sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan derek remen, derek bingah, derek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah Budaya, kepara ngurip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh, Mas. Ha. Pripun? Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapikan kok nganti diturun anak putu, niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing ngutang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong ngutang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakale ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur nika ora dienggo dhewe, malah sing ra duduk lho teko-teko kari ngletak. Nah. Iya. Wah, nuwun sewu, Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang, umpama tataran derajat ning gone dunia seni, kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho? Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Weruh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to, Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi apik Puntadewa kok. Luwih enom kok kuwi pancen. Oh. Gak, maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah manggon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksudnya? Buah-buahan. Buah-buahan mau kan kowe mangan ta? Heh. Mangan jeruk apa ora? Mangan. Legi apa ora mau? Legi. Mergo tuwa. Nek enom kecut. Lah, gedang nek tuwa. Legi. Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik, aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik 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 ya, Mas, ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Heh. Jeruk iki nek tuwek legi, nek enom kecut. Gedang nek tuwek legi, nek enom sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? Ngene lho, Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi, Mas. Nek enom kecut. Gedang nek tuwek legi. Nek enom sepet. Sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop. Hup, hup. Panganan lho ya. Iya, iya. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene, Mas ya, jeruk iki. Jeruk neh. Kok iso? Lah aku nuwun sewu, wong daerah Mediun, Ponorogo, Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. Lah kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti, sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae ben nyogrok cangkemmu. Wah, kok nesu lho, kok mesti Ya ning nesu. ndi jangan bengi mesti pring sing Jangan enom. bung ya pring sing enom. Lah iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho, Mas, ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Nggih. Salah satu contoh Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih. Wali Kota Madiun Bapak Maidi, Pak Maidi. Dulu juga alumni sini. Leres. Malah guru kula, Sinten? budayawan, napa menika, sejarawan ingkang kondang kaloka, mantan Ketua Les Bumi Pusat, Al-Maghfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto ingkang Swargi. Damel Atlas Wali Wali Songo Songo, nggih. niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat, hebat. Lah nek kowe iki apa iki lho? Lho lho. Kowe ngenyek aku e. Apa? Lho, aku tau ning ITS, Mas. Aku Lho, ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene. Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya. Sing ngomong sapa? Lah ITS? Ider Teh Sosro. Wis, wis, wis. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki, nuwun sewu, panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to, Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedhaking andana warih mijiling amara tapa, mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamerne. Sapa sejatine Mas Mondol? Traing kusuma rembesing madu, Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah, kula dagelan Cak Yuda. Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika, pendidikannya enggak kalah sampean, sarjana seni ta? Nggih, Magister magister seni, seni. Nggih. Alah alah alah, Mondol niki IR, Mas. Insinyur. Ider rokok. Dadi Sales, Pak. Tapi Malah enggak sing ora-ora. patah semangat. Kita menghibur malam hari ini untuk bapak-bapak rektor, Bapak Ibu Wakil Rektor, Bapak Ibu Dekan, Bapak Ibu dosen, dan semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi pesinden. Berhak menika, nuwun sewu, dipun wenangaken milih, Mas, menika. Monggo. Sing ndi sing mbok pilih? Nggih. Sing Mas iki lho. ini ya sing bintang tamu. Sing iki lho. Eh, aja ta, kuwi wis kotot. Sing kono ae lho. Istilahi lho, Sing sing kono lho. Sing kono lho, kok iso kelo nek Mbak Lintang Cairo. Eh. Lintang Kairo. Lah iya, diaturi jumeneng kok wawan pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Tuduk, tuduk. Ah. Monggo monggo, Mbak Lintang Kairo. Was wah wah, Mas Mondol. Awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu, ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang guaya mawa teja ngemu sudama. Wah, hebat. Mila datana momo kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Ah, ah, ah. Yo, yo, yo. Idune lho. Hah? Moncrot-moncrot teko kene-kene. Karepku ben mbok nggo raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur sembah Lintang? nuwun sanget, Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu, Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun, Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten, Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi. Nggih. Piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi, Om Dalu Yuda? niki wau jam Wah, 8 dalu, jam dalu. 20.00. 00. Ah, Alhamdulillah. jenengan jam pinten? Jenengan Iki jam pinten? sapa to, Pak De? Kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Eh, ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso polah Ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ora sopan? Wong Lah iya. kenalane biasa ya kena. Sopan loh, Mas. Ngeng nganggo ngene-ngene barang Loh, apa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya toh, Om Adat Yudo ya. ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita, tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, monggo Monggo. Dik. Lho. Lah kan menunduk ya, Mas ya, merendah ya. Tapi kan yo lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki yo aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune. Lah kudune piye? Nek ning mburine enek wong iki lho, lah kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to, Pak niki. Pak. Kucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Lak nggih sehat to. Ah, ngene ayo nek mburine enek wong iki kan ora Iku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae enek apa to ngono kowe. Ruwet nek kowe iki kok iso. Nggih, sugeng Dalu, dalu Nduk, Bapak. Lintang Kairu saking Alhamdulillah. kota Tahu Kediri. Nggih, Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak Bapak biasa. mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau napa-napa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikne karo wajah. Mesake lho, Pak. Awakmu nyeluk aku, Cuk. Lah, kowe nek Aku nyeluk awakmu, Tel. Nesu lek kuwi. Nesu, Nggih, nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga Iya, rawuh nggih. rawuh. Rawuh lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu menika. Nggih, mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, kuwi Apakah apa sing lagunya? dikersake, Nduk? Dalam? Sing dikersake apa, Bu Oh Rektor? nggih Bu niki Indah? wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, Wah. yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo, Bu. Jenis Nggih. Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap, Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Diaturake, Gunung. diaturake. Men saya gayeng dijengglengke. Nggih. Ah, Sing jengleng nggih. Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Kapan? Jogja juga ada Bapak. Nggih. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun Oh, rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Gini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenengnya biasane Piyai Gundul suarane apik. Apik, suarane apik. Yai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Jarene sapa? Contone enten lho wiraswara Gundul swanten ing kae. Monggo Mbak Lintang, Nggih. pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Oh ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi nyawang konang. Jan, biasa. oh, apik, Mas. Jenglenganku piye? Puena Pakde. Ah, aku wae. Pokoke aku angger bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas ta. Sak tarangane. Ayo. Nah, ngene iki Ayo, Om ganti. Yudo kan penak. Jajali jenengan pripun? Ayo. Ganti. Jajal ya, ganti kene kene. Iya. Eh, Oh, kurang. Peni kene lho. Goblok. Kurang. Lah memang pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jembleng. Yen memajang amung karo janar kuning. Alah, alah, alah. Wih, ge Sebentar, apa Arum. kok ora muni? Ya. Lah. Alah, alah, leh muengkres e kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone iya. Pak Yudo, contone. Wonge kaya aku cukup Lho. ngene tok ae. Ya. Lah, Penak. kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho, piye Watos tapi ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku Nyolot. nyolot medune langsung dan mak jeleng. Oh, mak jleng. Ya, Jleng. oke. Iya, Sing jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Iya. Nek pas aku ngumpul medun mak jeleng. Oh iya, Ya, iya, betul, bisa. paham. Iya. Dan dulu dante. Ya. Jleng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to mau njaluk maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem. Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh bareng. Iya, tabuh bareng. Nggih, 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 tabuh bareng. Ya. At. Eh. Angel emang ngomongane. Gentenan, gentenan wis tak Oh, gentenan. Oh, nanti gentenan. Piye to Alah, njaluk Bareng kok penak, iya, akeh Sing ora. ngendang yo gak paham Mas Budil iki lho. Eh anu timbul iki lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan? gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Lho, gentenan ta wisan? Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener. Bener-bener kotlok kowe. Wong kok nesu Wong sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura, Mandura. Mundura. Mundura. Oh. Ah, ayo Nduk, ayo Nduk. Kembang wae wetan guna Penak, Tak Mas. gintung-gintung. Enak. Pengen ora we? Jan, enak. Ayo mondol, ndang gentung-gentung yo. Aku Ji, yo. ayo, siap-siap. Ji, rolu. Yo, Iso apa ora Lah tapi iya. kaya aku ngene iki lho. Ya Kok ta? ya watos. Tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Lah. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokonge bokong ning dijokne. guri. Jokne. Tang. Yo. Alah, alah, yo, ketok iki lho, yo, Ndel, yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Yo jajal, jajal, jajal. Mbak Winong, yo. Ora Urung, urung. Sebelah. Kok ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki iki ta, iki ta. Lah iki. Lah iya, iki. Ora kena Loh. iki berarti. Ibu Kesi, yo. Lho, ora iki berarti. Ora muni. Ora kena Terakhir. iki. Lah, dalah. Terus, Yo, yo. Nah, terus. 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 Pon. Ambulan, Kelar. ambulan. Pun Mas, larine pun Pon. pejah. Pun. Sampun Pak, larine pun pejah, pun aman. Lah, Piye Mas? Tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacitan. Oh. Sakil. Sakil. Cangkeme lho, cangkeme urung. Ayo. Hei. Hei. Hei, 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 hei. Malah kaya Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Eh? Iso kaya rantek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kok iso kono entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho, makane Pak Rektor langsung Diterusne. Pak Rektor langsung WA aku, pesen kowe gak oleh mulih. Lah, Kenapa? Arep dituku. Nggo apa? Nggo cethik geni. Receh apa piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Niki, nggih. Panas udan. Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Oh, Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya, Unesa jaya selamanya. Wah, luar Gendul lintang, biasa. lagi aja kalah. Ayo. Nggih. Ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Minggat. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak, benjing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling Paling beasiswa. Beasiswa. Cak Mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Oke, kayak biota Luar biasa. juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Eh kowe ndul. Oh iya, iki mau keri ya durung Masa aku ya? parian Ya ya. iya. Nano neno. Nano neno. Eh, Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan, Awan-awan. Jonggo sah pitik, Janggo sah pitik. Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Eh. Gila-gila lambene lho. Oh, kok. Saru seniman. Saru, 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 Jan. saru. Kalo, kalo, dirogohne kalo, dirogohne kalo. Lah, kalo, kalo, ndang, medun. Kae lho. Lah kae Ndang, lho, Mas. kae kok. Diaweke lho, Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Wong gundul cengah. Aku pengen melu. Aja, aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Lah ya kaya Awan-awan. tuyul malah taluntul ning kono. Sah pitik, Lah terus? Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Makasih. Makasih. Bu Rektor. Eh, Wes, merembet nang ndi? Wes, Eh? kuwi ae wes. Wes. Eh, Wes, ndang rene. Bapak maring mosok Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih, Bu nggih. Lah kala lah kala lah kala lah kala. Ah, iya to. Wong iki. Oh. Suwun, Bu. Sampeyan dereng. Eh, wes, Mas. Kabeh, Wes, kabeh. Mas. Malah Wes ndang rene. Ndi? Wes nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene Oleh pira? 7 yuta. Kono kok piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 7 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Nggen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine, Sukses. Stroke akhire. Sesuk stroke nggih. Lah, Pundi niku? Lah. Nggen Pundi kula niku? Solo mriko. Bu Solo. Solo. Oh sing mriku Solo wong kula Ngawi yo nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njikuk dhuwit to. Eh. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Eh, Eh. Ora oleh. tuyul edan. Tuyul edan iki. Ya, Nduk. Ayo ki, entekno. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Nuwun, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Nggih. Ya, Nduk. Eh, kok. Panas udan, udan panas saling aling Jeping gunung. Nano. Nadian wadon sarta Swara suling kumandang ngetan kali ulam masuk langganipun kaping gunung. Ono iya kono. Minumane banyu bane Adik jaman berjuang. Jarak. Rektor. Terima kasih banyak, Ibu dan Bapak. Nggih. Nggih. Lah, Juga mumpung ikut- panjenengane tasik lenggah, Nggih. Nggih. Cak Hasan Diaturi minggah wonten pepanggungan. Monggo. Pepanggungan wong nalika sonten wau nggih dereng kepareng-pareng dawuh sambutan. Nggih. Sepote damel benten. Lah, niki ngeten pun Pripun? dicepaki kalih kanca-kanca. Oh, pun. Nggih. Lah nggih, mulane niku damel Ciri benten. khase Piyayi Surabaya. Piyayi Surabaya. Oh, nggih. Rek, ayo rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok, sak pemikiran kalih kula. Nggih. Oh, nggih. Aku mau ya ngono, Mas, sak pemikiran yo. Aku mung iya. Alah, Lah, melu-melu ae. Monggo nggih ngurmati Cak Hasan minggah panggung. Rek, ayo rek, kanca-kanca Madangkara. Yo. Monggo Ibu Rektor dan Cak Hasan, monggo. Monggo Cak Hasan pinarak mriki, pelopor identitas Bhinneka. Monggo Bapak Ibu. Ayo rek, mlaku mlaku nang tunjungan. Rek ayo rek, lambe-lambe bebarengan. Ayo cak, opo gelem melu aku? Cak ayo cak, golek kenalan cak ayo. Ngalor ngidul Munggah monggo. masih nyambung Sapa ngerti nasib awak lagi mundur. Karena anake sing dodol dadi dadi pikir Kon padha gak duwe sangu. Dadi pikir anjel padha gelem aku. Angen bahu dadi campur karo timun. Malam iku Bahape digawe lamun. Rek, ayo rek, Ayo rek. mlaku-mlaku ndok tunjungan rek. Numpak sepur ya. Bareng-bareng itu ke sini kau. Sini sini sini. Ojo kerjain rektor coy, wakil rektor sini. Wakil rektor. Monggo wakil rektor. Rek ayo rek, Mlaku-mlaku nang tunjungan. Rek, ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak, ayo cak, opo gelem melu aku? Cak, ayo cak, oleh kenalan cak ayo. Ngalor ngidul liwat toko munggah motor. Masih nyambung Kira-kira ati sapa ngerti nasib awak lagi mundur. Anake sing dodol jadi dadi pikir Duwe sangu, jadi pikir mangan tahu jadi campur karo timun. Malam itu Makasih. minggu gawa Malam Minggu. Luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Nggih. Oh ngaten, Aja Pak. dipleroki. Kersake lho. Saniki, Pak. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho, Dereng, Pak. Bapak. Monggo, Pak. Dereng, dereng paring dawuh. Oh, Pak. Nggih. Monggo, monggo. Aja dipleroki. Monggo, monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipleroki. Oke. Ojo dipleroki. Wah, wah. Oke, ya. Apa, apa, Ojo apa. dipleroki apa maksudnya? Niku simbol kebinekaan niku, Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih, sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap Tetap satu. harmoni. Nggih, Hebat, luar hebat. biasa. Eh, bojoku. Rene. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian, monggo. Monggo, Ibu. Ojo-ojo ganggu. Ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Nggih, monggo Apa lagunya. menika, Pak? Anu, aja Aja dipleroki nggih. Siap, siap, siap. Monggo to Nggih, diaturake. Yo Siap. bersama Pak Rektor, Pak Edi dan kawan-kawan. Yuk. Ya apa lagi? Mas aja dipleroki. Mas, mas aja dipoyoki. Arep budal disesengi. Tingkah lakumu kudu Ngerti cara, aja ditinggal kapribaden ketimuran. Keri jaman Mbok yo sing eling apa iku budaya pancene bener kancamu. Angel lagunya. Unesa satu langkah di depan. Bersama New Kampret. Asik. Mas, mas, mas ojo dipleroki. Mas, mas, mas ojo dipoyoki. Karepku njaluk diesemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Ojo ditinggal kepribaden ketimuran. Ing jaman kaya sing eling eling bab iku budaya Pancene bener kandamu. Luar biasa, tepuk tangan. Masalah sih. Nuwun sewu Pak, menika tandha tresna namung Tandha kagem tresna, Pak. Telesan Teng- kemawon. Anu teng inggil. Menika RKI kula sak Tunggal kanca kalih memproduksi kaos. Monggo Wonten- menika kagem kenang-kenangan, kagem telesan mawon. Nggih, ada 6, Sak Mas, asan. ada 6. Enam, 1 nggih. 2 3 4 5 6. Mas, Oke. Nggih. Mriki Pak Warek 2, siapkan jaket Unesa. Iki, Pak. Ini 6. 6 6, Pak. Jaket Unesa 2 kali lipat 12. Siapa? 12 24. Asik. Terima kasih. Jaket apa Dewi? Asik, asik. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Barokah. Nggih. Setunggal malih menika kagem Bu Rektor, Bu Rektor. Bapak Oke, kagem Kaban. Rektor, Rektor. Kagem Alah, alah, Bu Rektor Rektor. nggih pikantuk. Menika, Nggih. Pak. Hebat, hebat. Masya Allah. Nggih. Sampun, Pak. Barokah. Cak Hasan, terima kasih Cak Sampun Hasan, Bapak, Pak Edi, matur matur sembah nuwun nuwun. sanget. Nggih. Nggih. Ya, nggih, sembah nuwun, Pak. Matur Nuwun, sembah Pak. nuwun, Pak Rektor Bapak. 1, nggih, nggih. Pak Rektor, Pak Wakil Rektor, wah suwantene jan saged harmonisasi antara suara 1 2 3 4 5 niki wae nggih. Nggih niki jenenge bineka ngeten iki. Hebat, hebat, hebat. Enek sing Luar suarane biasa. nglokor bareng. Iku budaya enten sing ngoten iya. Tapi nggih sae mawon wong nggih. Wong ya pancen dudu penyanyi kok. Nggih. Menika lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, Oke. gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih, Nah, nggih, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Oh, Mbak Okpa. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa ta nek gak salah. Putrane Sapa to, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah sinten? nggih. Alah lah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya. Bersama ayo nong sisan bertiga. Nang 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 pare dudu janganan kok sedakep pae. Iya, Mbak Winong. Oh iya, Ya bertiga. ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Ya, coba kaya apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. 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 Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Pak. Ha-ha. Sebelumnya ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Kita harus nyanyi bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya nggak nyanyi gitu ya. Setuju, setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cocok, Brilian, cocok. brilian. Hebat, hebat. Nyalakan flashnya, Angel lho golek nyalakan sinden ini flashnya. angel, angel. Angel. Brilian, brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash, nyalakan flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sok piro Mas? Ayo Bir sing banter. Banter bir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa ami bui ayu sang rina Kusuma Wijaya. Hebat, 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 Jan. Kompak, kompak, Jan, kompak mau meneng. Lah ya kok gak semangat. Lah ya kurang. Ini kurang banter iki Cak Kurang banter, Ido. kurang banter. Ini Mungkin agak ke depan, agak ke depan. Ya, Agak ke depan. sisi kok maju lho ki Iya, aku. he. Banter apa ora Mas Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean kok. Ndang bir, ndang bir. Atasan bir, leweken kene bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa ami buwe ayu sang rina Kusuma Wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Oh, bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. sing Ndratasi karo Mas Joko diajari iki barang kok. Oh gitu Pak. Materi kuwi nggih ujian semester. Ayo. Kusumo Wijaya bersama Madangkara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo. Kusumaning Luar biasa. Makasih. Oke. Cak Yudo. Damu. Cak Mondol kalian Genduk Lintang. Nggih. Kejawi para pamirsa menika ugi rena ing penggalih merga hiburan wonten ing Limbukan ugi kathah ingkang sutrisna lan ugi menjadi pengamat wayang. Nggih. Malah menika wonten lare sing umure rong sepira ket jam 4 sore pun dugi mriki. Oh ngaten nggih. Labib niku. Wah, niku Mas anggere Labib. Limbukan kali goro-goro dhek mesti anyel nggih. Senengane malah nggen lakon. Mila ben adil semua dilayani. Leres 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 nggih nggih. Ya guyon ya lagon ya lakon. Leres. Nggih nggih.